aku keluhno jangan asem, Mbok. Tak masakno seneng. Masakno aku tak turu, Mbok. Aku rung turu nek dina patan bengi, Mbok. Lah sampean Main PS. Turu ana. Nyapa kok ora turu main PS iki lho. Zaman semono karo PS. Iya. Turu ana. Tak turu, Mbok. Aku tak nang mburi olah karo adik. Sampean turu Cak. Mbok yo turu, aku yo turu. Wis melek sapa? Awak dhewe ku nang mburi. Oh, ade masak kanggo Caca. Ya wis Cak, sampean ndang istirahat Yo, Cak. seneng aku, Mbok yo. Iya, sing hati-hati ya. Kalau asem tambahno karo uyah, Mbok. Rodok asin, Mbok. Ben ra gondongen. Iya, Nak. Turu, enak. Ayo tumpi. Iya, Mbak. Yo nang mburi. Waya wengi. Lawe apa, Cak? Lawe apa? Ceker. Ceker. Lalap. Tak turu sih. Aduh. Tang ling. Dang. Oh enggak penak ini. Sumuk rasanya. Oh ya enggak enak. Loh. Oh. Enek sing ape nyantet aku. Mikat. Kurang ajar. Sopo sing ngongkon kowe? Aja nek mung pacul, gawakno sembarang rene. Ora mungkin minggat. Minggat. Kurang ajar. Percil pendekar sumur angker dilawan. Minggat. Sopo? Kok sik ngeyel? Wis diomong kon minggat. Assalamualaikum salam. Minggat. Hei, iki lawanan percel pendekar sumur angker. Kurang ajar. Sopo ngomong rek?